Iya ya, Mak. Iki jane wayanganing Pangga RT 4 ki tiba bejono. Lah piye? Lah kudune iki kira tanggal iki kira ning Kadisana Sleman kono. Iya. Rene sing nyuwun ki Pak Haryono. Aku ki agar karo kae wis wedi sithik jeneng. Anggere ora ngeboti aku tuwat pokok des. Lah kuwi anggere ngono kuwi. Iya ya, Mak. Jone iso mlebut tekan kene awal bukane jane aku waduh lah sikik kono Jepak aku wis wangsulan ngono. Kono ki jane ngekeki aku tas. Iki tas ning kowe le, wadah klambi, gunekku kono adoh. Aku dadi ra penak. Ming mergo tas iso mayang ning kene iki lho cah. Iya. Tambah embel-embel parsel Astor mah seneng ora macam. Iya. Tekan omah iso dhewe diremuk. Ora apa-apa orang kegejlok-gejlok kok ya mak numpak motor. Ya, kalian biyen iki jaman biyen di aku sik mayang urung iso ning ngene ro gaduk gebok. Wah, biyen wis mayang tekan kene nok gamelan loro gong kendang gargur-gargur. Ayo, Wah, jan apik tenan biyen kuwi. ayo. Nggih, matur sembah nuwun Pak Haryono. Wah, iki nek potongane iki jane di polisi. Iya. Nganggo kok nganggo morning daleme kok gambare jan wangun nek nyandang nganggo kepolisian saya Jawa ketok wangun. Iya. Wong Jawa kuwi tak kandhani ya ana. Kuwi ana hikmahe no. Ana artine ana tegese. Iya. Mongko awake dhewe ning kene ora mung pengawak ijen nanging nggo kanca kanthi campur sari no. Iya. Ning sakdurunge campur sari ana wonten pamundhut Apa? iya lumangsaku werna-werna. Lagu Hasbunallah. Ayo ben panuwun no. Iya. Langgang mimpi. Ora kan kuwi barang. Hujan. Aku gumun karo Pak Kerno ya saya lemu cing awake. Oh iya. Kok nganggo iket wah jan ketok mungku. Jane wong Jawa ki apike nggo blakon kok Pakde. Blakon ku tegese kon jujur blak-blakane takon. Jur agemane dalang ki nggo keris, tegese keris ki aja ngeker barang sing wis dinaris. Oh, Nek jarik. Jarik iki nek tumrapi agama Islam janjane ora oleh mangan sate pirik. Niku jarik. lah nek ana sing rasane kae, lah nek surjan, Asake tak takon, kok jenengan cek ning surjan wong iki sing digoleki apa? ilmu, Nek wis ketemu ngelmu tekaning pati. lah wong mati iki ning surjan. Kok surjan? Iso majan. Oh. Ngono ya mak, nek ngono kuwi ngolehke duit. Apa-apa. Nggih. Niki nggawa campur sari lho nek iki dilebokke ning campur sari napa gamelan sing ngimpi niki. Yo, iki wis siap ibote. Nah, nggih. Iki ana penyanyine ora iki. Nggih, monggo dipun sepoti. Nah. Wis piyayi-piyayi ku dilenggah diareca karo mongko campur sari wayang kencing. Ya, Lah, jan monggo dipun sepoti nah. Nggih yoga ning sepoti napa nggih dibuat? Nggih. Apa kenal e. Wis dasare aku wis percaya nek aplikasi wis ora udan iki. iya. Nggih. Nah. Mah do wayangan dhewe-dhewe. Ya, sekarang cah saya nggawe wayangan nganggo campur sari ketok kurang greng ya no. Iya. Kurang greng, kurang nungguh, kurang krik. Iya. Oke nek pasemuan ngene iki jan mungguh anggere wayangan ning pendopo jan ning anggere ning dhewe tendho ke udan barat obat mabit utama. Ayo. Lagi kanca geneng ya nonton iki Pak De Pariman karo Mas Alif wah. Yo dia tahu dadi tanggaku karo omahku pindah-pindah. Mula malaikat gile bingung mula awet itu Mas. Singgane ana telu. Sing siji keteker iki wong cilik. Ya iki ndi sepote? Ya, sabar mak. Manten ya. Wah, Kang Hartono ki awet enot.
nyekel gampang nek mungku. Gampangane iki jane apik usap-usapan karo sabar. Iya. Wah, sing pokoke tak ajak terus. Nggih, monggo cepet-cepet Mas Kibot. Jadi saudara Ibu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.